Oh, kae kowe digeguyu tukange jaipong kae. Ngapa? Ambo guyu kemekelan kae. Ngapain? Hei. Ngapa? Ngapa gak guyu? Ya sak senengku. Oh, arep ngono kowe. Lah apa guyu kowe? Lah jarene dalange guyu aku lho. Tapi guyu sapa? Kowe pas muni rada kecil metu. Oh iya. Denko wis tenan. Awas ora tak jajakke kowe, kodenko. Dadan dhewe. Jajak dhewe kok, ora usah aja kregantur wong wedok. Enek Pak Dalang. Ha, nderek. Oh, dalange pelit kok. Ngapa? Ora iso. Wah, ngono nek arep ya geloma. Ya galoma. Ya rasa tahu sindian wae. Ayo ndak. Iya. Ah, wis kan. Jajal nek lanang ora ono wedok piye? Ah, biasa. Ah, biasa apa? Ah, santai saja wong iso ngombayang ketok wis. Berarti terima bayangke. Terima. Contohnya kayak sing bonang kayak kalau. Ngapa? Iya bayangnya apa emangnya? Senengane rame ngene iki. Ngapa nek ngono iki? Sing tak bayangke sapa e? Iya. Timbang dhewe-dhewe